Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Ibu Hanif Rahma minangka Dwija Basa Jawa kelas 1. Ing video menika Bu Hanif sampun mlebet ing piwucalan kalih nggih. Piwucalan kalih nggih menika cerita cekak. Nah, sapa sing durung tau maca cerita cekak? Mesti wis tau maca kabeh ya. Jadi cerita cekak iku yang bahasa Indonesiane yaiku cerita pendek. Nah, jadi wis tau maca to cerita pendek, cerita cekak. Jadi apa to sing diwastani utawa sing diarani cerita cekak? Cerita cekak iku cerita sing dumadi adhedhasar saka urutan sawijining kedadéan utawa prastawa. Sajroning kedadian iku ana tokoh lan tokoh iku nglakoni sawijining utawa rerangkening konflik utawa basa Jawane cecongkrahan. Kedadian tokoh lan konflik iku sawijining unsur pokok cerita lan katelune kanthi nyawiji diarani plot utawa alur. Kanthi mengkono cerita iku kudu duwe alur. Jadi sing diarani cerita iku mesti ana alure. Wiwit esuk, terus awan, terus bengi. Nah, terus esuk iki isih ayem-ayem engko awan ana konflik jebul tangi luwih awan, dadi telat mlebu classroom. Nah, itu contoh kecil nggih. Cerita cekak uga dumadi saka cerita urutan sawijining kedadian utawa prastawa kang nyata utawa fiktif. Dadi ana kadang cerita cekak iku dijupuk saka kisah nyata. Nanging ana juga sing hanya karangan. Tapi kebanyakan meskipun itu adalah cerita nyata, biasanya ditambahi bumbu-bumbu supaya luwih menarik. Bumbu mau ya berarti ditambah-tambahi dadi ini orang dadi kisah nyata meneh nek wis fiktif ngoten ya. Terus kang bedakake karo cerita liyane, cekak iki diceritakake sepisan langsung rampung lan wis iso nuduhake kerampungane cerita. Jadi kamu maca iki cekak judule Lakumu. Nah, cerita Lakumu iki diwaca kawit esok jam 7. Nah, mengko iso rampung jam 7.30 utawa setengah 8. Jadi cerita cekak ini ketika dibaca langsung selesai, nggak bikin penasaran, wes langsung rampung. Nek novel kan beda, kamu maca saiki bab 1, liren mergane ngantuk. Nek pengen maca meneh, mungkin ceritanya piye. Nah, jadi yang cerita cekak iki diwaca sepisan langsung rampung. Nah, mula ing padatan cekak mung tinulis kanthi cekak lan prasaja. Dadi isine cerita uga mung prasaja, ora mbutuhake cara ngrampungake kang kanthi jlimet. Nah, dadi anggone rampung iki ya wis teko langsung rampung, ora perlu cara atau penyelesaiannya ribet-ribet tuh nggak perlu. Jadi luwih simple ya. Nah, supaya luwih cetha iki ana ciri-ciri saka cerkak. Sing sepisan ciri-cirine iku fiktif utawa ora nyata, nggur gawean, nggur karangan. Si kepindho gegayutan karo lelakon manungsa, lelakone manungsa, kehidupan di masyarakat, di sekolah. Nah, terus sing ketelu ora mbutuhake wektu suwe anggone maca, nggo sedelok paling 15 menit rampung, 20 menit rampung, ora suwi-suwi ya. Terus sing kepapat perkara kang diceritakake nggur siji. Dadi perkarane masalahe konflike nggur siji. Sing kelima, alur cerita dumadi saka wiwitan dredah rampungane perkara. Dadi yen ing cerkak iku alurnya hanya dari wiwitan dredah itu konflik, langsung terampungake konflik. Terus yang selanjutnya, cacahe paraga mung sithik ora akeh-akeh. Mergo nggur utamane apa? Terus sing kepitu ceritane cekak kurang saka 10.000 tembung. Nah, sing terakhir yaiku paraga kang
diceritakake ora nganti owah nasibe. Dadi sing diceritakake iki paragone ora ngasih owah nasibe. Dadi nanging konfliknya itu tidak mempengaruhi nasib si paraga utama. Katen ya. Mlebu ing fungsi sastra cerkak utawa cekak. Dadi fungsine ana 5, sing sepisan rekreatif. Rekreatif iki menehi rasa seneng, bungah, hiburan. Dadi lebar maca cerkak ki ora njur mumet ki ora, nanging terhibur. Ya, seneng. Sing kepindho fungsi didaktif. Nah, maringi apa? Maringi kawruh. Kawruh ki apa? Ilmu. Kanggo sing maca. Berarti ada ilmu baru, pengetahuan baru yang dimasukkan dalam cerita. Sing ketelu fungsi estetis. Estetis ki kaendahan. Mbuh kuwi kaendahane tulisane, mbuh kuwi kaendahan ceritane. Nah, itu estetis. Terus fungsi moralitas. Moralitas itu berarti nilai moral. Berarti ada sikap yang diajarkan di situ, meskipun tidak selalu tersurat ya, kadang kan tersirat. Terus yang kelima yaitu fungsi religius. Nah, ngandhut ajaran agama kang bisa dadi patuladan kanggo sing maca. Nah, terus yang modul uga Bu Hanif sampun menehi tulodo cerita cekak sing Bu Hanif tulis, judule Welingmu ya. Ing kono ki ana paragane wiwit saka simbahe, terus ibu, ayah, terus 2 orang anak. Nah, di situ kalau dilihat saka judule Welingmu ya berarti nasihatmu atau pesanmu gitu ya. Jadi kamu baca saja nanti isinya apa kita diskusikan. Jadi nanggono salah satu cerita yang Bu Hanif tulis pernah juga dimuat di salah satu majalah Basa Jawa, pas iku majalah Joyoboyo. Nah, mungkin kalian pernah baca ya. Jadi Basa Jawa itu majalah ana beberapa kaya to Joyoboyo, Penyebar Semangat karo Joko Lodang. Nah, biasanya sih sing ana ning perpus SMA Negeri 1 Kota Mungkit, perpus Jaya Abipraya. Nah, itu adalah Joko Lodang. Jadi di situ ada banyak koleksi ya. Kamu bisa baca-baca di sana. Ya, besok kalau sudah selesai pandemi ini. Ngoten nggih? Mari kita lanjutkan ke materi berikutnya. Mlebu ning unsur intrinsik cerita cekak. Jadi saben cerita itu mesti ana unsur intrinsik pembangun cerita. Mari kita bahas satu-satu saja ya dari tema. Tema iku apa? Tema iku bakuning gagasan utawa ide pokok. Jadi nalika maca cerita, wis nentokake iki temane keluarga, temane kekancan, temane pendidikan, lan liya-liyane. Nah, terus tema iki padatan utawa biasane dijelaske kanthi implisit karo eksplisit. Apa to Bu implisit? Apa to Bu eksplisit? Mari kita bahas. Implisit iku sinandi utawa tersirat maaf. Jadi implisit iku sinandi utawa tersirat. Nek tersirat itu berarti tidak langsung dijelaskan oleh penulis atau pengarang. Jadi nalika maca cerita, lebar rampung maca cerita, oh iki kayaknya temane A, oh iki kayaknya temane B. Nah, jadi temanya tidak dijelaskan secara langsung. Dene sing eksplisit iku temane dijelaske kanthi cetha lan transparan. Mbuh kuwi mengko nang narasine, mbuh nang dialoge, mbuh saka judule, mbuh saka paragone, mbuh saka pacelaton. Nah, itu dijelaskan secara langsung. Itu eksplisit. Begitu ya. Nah, lanjut ke judul utawa irah-irahan. Judul ini penting. Jadi pemilihan judul ini berpengaruh pada minat pembaca juga. Ketika judulmu itu menarik, pasti akan menarik perhatian dari pembaca, penasaran pasti, terus berkeinginan untuk membaca. Jadi judul ini yo selain menggambarkan isi cerita, judulnya juga harus membuat si pembaca tertarik untuk membaca. Ngoten ya. Terus
Sing ketelu paraga. Sajroning crita ora mungkin ora ana paragane, mesti kudu ana paragane ya. Ora mungkin ana paragane iso bercerita kan ora mungkin ya. Mesti ada paragane, entah A, entah B, entah C gitu ya. Terus paraga iki tujuannya apa? Tujuannya supaya iso nguripake cerita. Ya mau ora ana cerita yen ora ana paraga. Dibagi telu ya paraga ya. Wiwit saka protagonis, antagonis karo tritagonis. Mesti akeh sing menganggap bahwa protagonis ki apik, antagonis ki ala. Gitu ya. Biasanya tuh banyak pemikiran seperti itu. Nah, ini Mbak Hanif hanya meluruskan saja, menambahkan. Protagonis iku paraga kang nyengkuyung dalane cerita. Dadi paraga utama sajroning cerita. Nah, biasane duweni watak becik, duweni watak apik. Terus antagonis paraga kang nentang dalane cerita utawa nentang paraga utama utawa nentang paraga protagonis. Nah, nek jenenge nentang itu kan sesuatu yang tidak baik, ya kan, bertentangan. Nah, berarti dia biasanya bersifat ala, watake ala. Sing ketelu tritagonis. Paraga kang dadi panengah. Biasanya tritagonis kuwi duweni watak kang becik lan ndukung paraga utama utawa protagonis. Mekaten ya. Unsur intrinsik ingkang nomor sekawan yaiku watak. Watak ki kapribadene paraga. Iso sifate saka apa sing dipikirke utawa tumindake. Nah, watak iki ana rong teknik anggone njlentrehake. Sing sepisan yaiku teknik analitik. Teknik analitik iku yaiku watak paraga disebutake kanthi langsung ana ing jero cerita. Jadi dinarasikan oleh pengarang langsung. Sing kapindho teknik dramatik. Nah, dramatik itu berarti dituduhake lewat tumindak, omongan lan pikirane. Tahu ya bedanya ya. Jadi nek analitik ki langsung disebutkan di dalam cerita. Saumpama Ani iku bocah sing apian, seneng tetulung marang kancane. Ora tahu duwe sifat-sifat sing ala, mesti yang ana sing butuhake bantuan direwangi. Nah, itu disebutkan langsung narasinya. Nah, dene yen sing dramatik iki iso dituduhke saka tumindake utawa omongane utawa pikirane. Umpama omongan. Ini si Ani ya. Ani. Dia ngomong begini. Pas lakone ngene. Oh, kowe lagi kesusahan toh? Yo tak rewangi. Apa sing iso tak bantu kanggo kowe? Nah, itu ditunjukkan dengan omongan. Bisa dipahami ya bedanya ya. Jadi nek analitik dijelaske langsung dening pengarang, yang dramatik dijelaske lewat tumindak tokoh utawa omongan utawa dalan pikirane paraga. Mekaten ya. Sing kelima yaiku latar, setting. Nah, latar ana telu. Gampang ya, latar wektu, panggonan, swasana. Wektu ki ana esuk, awan, jam 5. Terus nalika srengenge wis arep suruh berarti sore. Nah, itu kamu bisa mencarinya. Terus panggonan, mbuh ki nang omah, nang sekolahan, mbuh nang dalan. Nah, terus swasana. Swasana ki ana sing seneng, ana sing susah, sing sedih, ana sing terharu. Nah, lihat-liyane. Itu latar ya. Selanjutnya adalah alur. Alur ki urut-urutaning cerita, dalaning cerita. Nah, jenis alur ana telu. Progresif, flashback, campuran. Progresif ki maju, flashback atau kata lainnya adalah regresif ya. Flashback atau regresif itu mundur, terus campuran. Nah, tahapan alur sajroning cerita iki biasanya nggon saka mau banget jelaske pitepungan atau pengenalan konflik. Nah, di modul Banif sempat nulis klimaks. Klimaks nggak usah ya. Bisa langsung ke oleh dalan utawa oleh penyelesaian masalah langsung pungkasan.
Ngoten ya. Itu aja bedanya di situ. Terus dilanjutkan sudut pandang yaiku posisi utawa carane pengarang anggone nyeritakake paraga. Dadine sudut pandang iku dibagi dadi loro, sudut pandang wong kepisan karo sudut pandang wong katelu. Sudut pandang wong kepisan berarti pengarang itu sebagai mengistilahkan dia sebagai paraga. Biasanya nganggone aku dina iki arep lunga ing dalan. Nah, ceritanya biasanya diawali dengan pengenalan tokohnya adalah aku. Meskipun nanti aku itu disebutkan namanya. Gitu ya. Terus sudut pandang wong katelu. Pangripta nggunakake tembung dheweke utawa jenenge paraga ing jero cerita. Jadi biasanya wong katelu iki pengarang menceritakan orang lain begitu. Seolah dia menceritakan orang lain, menyebutkan nama gitu ya. Salajengipun yaiku pitutur utawa amanat. Pitutur ini adalah piwulang luhur kang iso dijupuk saka cerita sing mbok waca. Jadi mesti saben cerita iku ana piwulangi, ana pituture. Kadang sing pungkasan yaiku lelewaning basa kang digunakake pangripta ing crita kayata ukara kang digunakake lan pamilihaning tembung. Satemah crita kang digawe duweni ciri khas lan bisa gawe angen-angene para pemaos kanthi cetha. Dadi maksud lelewaning basa adalah ciri khas penulis dalam menuliskan ceritanya. Umpama salah satu penulis biasanya nulis ki puitis, dalam novelnya itu atau dalam ceritanya itu diakhiri dengan rima yang sama atau ada juga penulis yang dalam setiap kalimatnya itu lucu. Nah, jadi banyak bercandanya itu juga. Jadi ciri khas masing-masing penulis itu beda. Jadi lelewaning basa iki maksudnya adalah ciri khas penulis dalam menulis cerita. Jadi ciri khas bahasanya. Ngoten ya. Nah, semoga bisa dipahami ini tentang unsur intrinsik cerita cekak. Mlebu ing unsur intrinsik cerita cekak. Jadi unsur intrinsik iki sing mempengaruhi pengarang dalam menulis cerita ning saka njaba cerita. Jadi ora ana ning sajroning cerita. Kayata faktor sosial utawa pendidikan, ekonomi, budaya, politik, agama, norma. Jadi umpama iki pendidikan, latar pendidikannya pengarang yaitu lulusan S1 ekonomi. Nah, biasanya dheweke nulis cerita, ngarang cerita mengko babagan ana nglebokke unsur-unsur ekonomi umpama. Bisa seperti itu, boleh. Atau bahasa Jawa juga boleh nulis cerita. Terus didasari karo budaya sing ana ing sekitare pengarang. Jadi memasukkan adat atau kebiasaan yang ada di masyarakatnya di dalam cerita. Nah, itu unsur ekstrinsik. Jadi pengarang ini terpengaruh oleh unsur tersebut ketika menulis sebuah cerita. Begitu ya. Terus selanjutnya adalah sinopsis cerita cekak. Sinopsis iki ringkesan cerita kang ngandhut perangan bakune cerita tanpa ngowahi isi cerita salugune. Biasanya dawane sinopsis mung 1/5 nganti 1/10 saka karangan asline. Nah, perlu diingat ketika nulis sinopsis dilarang ada pacelaton utawa dialog. Sinopsis iku wujude narasi. Narasi saka apa? Narasi saka penangkapanmu dening cerita cekak sing wis mbok waca. Dadi umpama awakmu nyeritakake cerita sing wis mbok waca ya rasa kayak dialog. Cerita wae dinarasikan, oh ceritanya begini. Si A berangkat sekolah, sampai sekolah bertemu temannya. Nah, dan selanjutnya tidak perlu menambahkan dialog. Kalaupun harus ada dialog, ya diceritakan dengan narasi, bukan dalam wujud tanda kutip seperti itu. Nah, itu biasanya kesalahan dalam menulis sinopsis. Ngaten ya, jadi sinopsis ini penting supaya awakmu iso
menehi gambaran kanggo pamaca liyane. Oh, sinopsisnya ternyata begini, gambaran ceritanya begini. Tapi tidak boleh mengubah isi cerita aslinya. Kepiye to carane iso nulis sinopsis kanthi gampang, kanthi sae? Carane maca cerita kang asli. Dadi yen arep gawe sinopsis ya aja maca sinopsis, macamu ceritane. Nek awakmu arep gawe sinopsis maca cerita sinopsise kancane, terus mbok gawe dhewe ya ora bakal dadi. Sinopsis itu hasil dari setelah kamu membaca cerita asli. Ya, jangan membaca sinopsis teman yuk, mbok sinopsis kayak itu tidak boleh. Terus yang kepindho, nyatet perangan kang wigati. Dadi sing penting-penting ning jero cerita mbok catet, mbok tulis. Sing ketelu, ngembangake perangan wigati mau dadi cerita ringkes. Dadi yen wis ditulis penting-pentinge iki apa, mbok kembangake. Terus pacelakan kang ana ing jero cerita cukup ditulis isine. Dadi ora wujud cerita nanging wis ditulis isine dalam bentuk narasi. Terus yang terakhir, isi sinopsis ora kena nyimpang saka cerita asline. Dadi ning gawe sinopsis aja nganti ceritanya dadi berubah, dadi beda, aja ya. Nah, apa to fungsine sinopsis? Nah, fungsine sinopsis iki ana sekawan, sing sepisan menehi informasi kang ringkes babagan cerita. Dadi umpama ana kancamu ki durung maca, oh tak genehi iki sinopsise kaya ngene. Oh tak spoiler iki ceritane kaya ngene. Meskipun di spoiler tuh enggak enak ya. Terus yang kepindho, menehi gambaran kang cetha kanthi urut. Sing ketelu, minangka prolog utawa epilog cerita. Jadi biasanya dalam cerita kamu bisa menambahkan yang namanya prolog atau epilog. Prolog itu awalan cerita, epilog itu akhiran cerita. Bisa ditambahkan. Yang keempat adalah minangka pedoman lakon yen arep improvisasi dalam drama. Jadi ketika sebuah cerita itu dikisahkan dalam wujud drama atau sandiwara, itu akan menjadi gambaran ketika ingin improvisasi. Jadi orang kudu plok ketiplok karo ceritanya. Karena sekarang banyak novel-novel yang diangkat menjadi cerita ya di sandiwara. Jadi ada novel aslinya terus dikisahkan menjadi sebuah film begitu. Ada yang banyak sekali ya. Mekaten bab cerita cekak. Salajengipun Bu Hanif arep nambahi materi bab kawruh kagunan basa. Kawruh kagunan basa apa sing awake dhewe sinani? Merga mengko ana akeh. Nah, ing bab loro iki awake dhewe sinau kawruh kagunan basa apa ya? Sing dhewe sinaoni ing kawruh kagunan basa iki yaiku tembung saroja. Apa to Bu tembung saroja? Biasanya kalau mungkin asline wis oleh nalika SD utawa SMP nanging ra genah jenenge atau aranane iki ra genah. Nah, tembung saroja yaiku tembung loro utawa luwih kang tegese padha utawa meh padha lan digunakake barengan. Dadi tembung sing tegese iki padha nanging dienggo bareng. Kaya umpama angkara murka. Angkara murka. Tegese apa? Tegese serakah utawa duweni watak sing ala. Terus tembung bagas waras. Bagas waras ya ngerti ya? Yen wis bagas ki ya wis sehat, waras tambahi waras ya wis padha dene atine, padha dene sehat. Terus edi peni apik banget, gagah prakoso, gede dhuwur lan sentosa. Terus mukti wibawa, ora kekurangan apa-apa. Owah gingsir, molah malihing kahanan saka wektu siji lan sijine. Tata krama unggah-ungguh ya. Urun rembug aweh panemu menehi gagasan. Yayah wibi bapak ibu. Gitu ya. Jadi penggunaan tembung saroja ini sebenarnya dua kata yang artinya sama atau serupa ya, nggak selalu harus sama atau serupa. Nah, tapi dijadikan satu digunakan berbarengan ben luwih mantep. Katen. Ya.
Iku tambahan materi bab kawruh kagunan basa mengko diwaca meneh tulodo-tulodo liyane. Uga Bu Hanif nyuwun saben Bu Hanif bageke video menika awakmu kudu wis maca module ya. Dadi awak dhewe iki nyambung, oh Bu Hanif bahas iki, oh iki ternyata halaman iki. Nah, dadi iki mudeng. Yen awakmu wis tak wehi modul tapi ra tau diwaca ya apa gunane. Ngaten ya. Jadi sumangga modul sing wis Bu Hanif bagi iku diwaos disinaoni kanthi tenanan. Sampun Bu Hanif pungkasi jaga kesehatanmu, tetaplah di rumah, jangan pergi kemana-mana kalau tidak penting ya. Bu Hanif pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.